Masih bersama dengan Budi Wijaya, Delewong Music campur sari anti galau Sumonggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaringipun dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Kepala Desa ugi Bapak perangkatipun. Dalam aturakan wilujeng dalu kagem Bapak Ibu masyarakat Dusun Putat Desa Mojorejo. Nggih, saya ucapkan selamat malam buat sabu-sabu tercinta. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi BB Bukit Berbunga. Tembang Bukit Berbunga buat dusun keluarga dusun bulan Mojorejo jenis. Terima kasih. Ada hasil produksi Bukit Berbunga Mas Krisna kangge masyarakat dusun Putat Desa Mojorejo. Di bukit indah berbunga kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba.
Audio terima kasih. Juga ada Fortuna Lighting. Sebagai BS Audio juga terima kasih. Ayo mas, ayo. Ayo. Kita pun turun bersama. Melintasi jalan setapak. Kataku kau peluk hiburkan, membawa aku melangkah. Tak lupa kau pergi, buka warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Sabu bergoyang, ya, ayo. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, taman yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Bukit berbunga sampun kula layani. Nggih, pripun Ibu kabare sehat nggih? Sedaya sehat nggih? Alhamdulillah jenengan sehat, kula nggih sehat. Oh siap. Mas. Mas Sujono Pamungkas Wilujeng Dalu Mas. Aduh. Nggih, wilujeng dalu. Heeh. Nggih, alhamdulillah no, pagelaran dalu niki spesial banget. Nggih Mas. Penontonnya jan membeludak, Nggih. padat merayap, alhamdulillah. Alhamdulillah depan samping belakang full. Pokoknya masyarakat dusun Putat Desa Mojorejo niki jan wis. Nembe mriki nggih Mas. Nggih, nembe niki. Alhamdulillah tahun ngajeng mugi-mugi mriki malih amin. Amin. Nggih Bapak Kepala Desa. Nah, ngaturaken sembah nuwun dhumateng masyarakat Putat, Nggih. kula sampun ugi perangkat dusun Bapak Kepala Desa khususnya Nggih, panjenenganipun Bapak di belakang itu no. Bapak sinten Bapak Kepala Desa. Bapak Slamet Mulyo Suharjo SPD. Nah, lajeng Kepala Desa Kalian Ibu. Ibu Siti Sulistyowati. Nggih. Oh nggih bener. Kepala dusunnya sinten no di sampingnya. Bapak Nuradi Mas. Nggih. Ibunya Ibu Satumi. Aduh. Motor Ngapunten, sebanun. Ibu. Nggih. Ngene kan jelas. Nggih. Nggih. Motor sebanun pilih sing dalu panjenengan Bapak Kepala Daerah nggih Nggih. Bapak Bupati motor sebanun rawuh. Nggih, langsung kemawon atur salam mangke mawon. Nggih. Dikasih kesempatan panjenengan Nggih Bapak. ugi Bapak panitia ugi Bapak Kepala Desa perangkatipun menawi ngerusaken lagon campursari sumangga. Nggih, kawula Ugi. semoga akan kula kasih kesempatan. Nggih ugi bapak-bapak kalian ibunya yang pakai batik hijau seperti saya. Masih senyum-senyum. Nggih. Nggih, mboten napa-napa, kersane dipun angen-angen dulu. Nggih. Diparingi satu tebang malih. Niki enten kasunyatan Mas. Kasunyatan. Nggih, saking tim Kopior. Oh, tim kopior. Waduh, langsung ya. Oke. Persiapan Dewa. Ngatur sembah nuwun dumateng. Oh, nggih, tim Lamongan. Oh, tim Lamongan. Nggih, mintanya Saudara? kasunyatan. Oh, begitu. Nggih. Mas Eko wong gadang matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih. Ket mulai awan aku ditunggoni ning. Alhamdulillah. Mas Jono, guru pedot. Iya kok. Nggih.
Nggih, gulu pedhot. Nggih. Oke Pak Brengos dari Lamongan Pamotan nggih Kang salam. Matur sembah nuwun Bapak nggih. Nggih. Saya dikasih oleh-oleh matur sembah nuwun. Alhamdulillah, ser. Delewung kasunyatan. Nggih, Mbak Ika monggo. Ning Karembong. Kurung rek kurung. Selamat malam, digoyang kembali Budi Wijaya. Yang di belakang digoyang kembali ya.
Sunyatan sudah, Mas. Selesai sudah tebak kasunyatan. Nggih. Sampai umum kawan dhewe jarine lho iki. Pasangan kenyataan iki. Nyata fakta niki. Nggih sabar, Bos. Nggih kasih kesempatan pripun Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa monggo. Saged request yo mboten napa-napa. Tapi Bapak panitia. Pripun, Pak? Pak Lurah. Ibu setuju nggih Pak Lurah mriki nggih? Setuju? Kasih tepuk tangan 1 2 3 ya. Ibu. Bu Kades dalam Bu Polong Kades. Ibu Kepala Dusun. Monggo perwakilan. Oh nggih. Monggo. Kasih support, Mas. Yuk, terima. Pak gimana, Pak? Duh. Lah nggih. Oh dijemput. Enggak bahaya ta iki. Yuk. Lah nggih. Pak, mosok njaluk dijemput. Setuju dijemput. Tapi balik gendong kula lho nggih. Setuju? Setuju, ayo wis ndang tabuhan rek. Kok glani. Goyut tok. Lho saestu niku Lah lolos nggih. niku Mbak Ika niku. Pripun? Napa perwakilan? Nggih. Isin neng malu. Nggih. Masalahnya Budi Wijaya nembe dalu niki tampil ten mriki. Lah nggih sing kuwingking niku duoting-duting terus lah tiange mboten purun mriki lho. Nggih. Cuma duding-duding doang. Lah nggih lho nika lho. Sampun gerak lho ya, kandhane ya. Ampun kok. Oh, berarti nek disupport izin. Jaluk polosan. Pak pokoke mari ke Pak Lurah iso gak iso tak jemput. Nggih. Setuju nggih? Balike gendong lho Pak Lurah, awas pen. Ayo Pak. Awas. Nggih, monggo. Pak Polo nggih. Ah! Pak Polo. Masalah seneng aku ngene iki brengose sontok-sontok ngene iki. Ayo Pak Polo. Aja nek ngono ngipingi Pak Polo gak oleh Pak Polo pamali. Ayo rene. Lagune napa Pak Polo? Lah sampean rene njaluk apa? Gerigis guys. Nggih. Kalau mau siang gerigise ori sampun kula layani, Pak. Oke. Saiki katon campur sari wonten musike. Pripun? Oke. Sembarang pokoke niki. Sing penting pelicine. Mangga telemon. Yo. Tak boleh Pak Polo. Iku kok. Loh ya. Pak gak oleh pilih kasih aku tambah njaluk sing gawedhe lho. Ya apa penale nang golo. Ayo. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Pak Polo. Ladrok. Jaya lagi. Terbaik di bumi. Pasal. Duwe iki lho. Ada Nana. Nana Pate. Gede
Lihu. Ada DHC Audio dan juga Fortuna Lighting. Juga ada DS Production Audio, terima kasih. Kari manis, arang manis sampai wes yo wes, dong riko neger si kuno. Kari manis, arang manis sampai kulo. Wes yo wes, andi pikir opo kerasa. Karek saju hujan Wah, soyo suwi antar aku warko opo tangan dirasa. Yo! ada Budi Wijaya, juga ada Aceh Bolo. Dekati Aceh Kak PT loh bos. Ilo. Ada saya sendiri. Ayo mas, ayo. Kari manis, arang manis sampai kulo. Wes yo wes, dong riko neger sing kuno. Kari manis, arang manis sampai kulo. Wah, Wes yo wes, andi pikir opo kerasa. Kari manis, arang manis sampai kulo. Wes yo wes, dong riko neger sing kuno. sakas. Kari manis, arang manis sampai kulo. Wes yo wes, andi pikir opo kerasa. Lho putih Pak Bolo. Pak Polo, sampun ta? Oh nggih sembah nuwun. Matur Mau elok nuwun. tempo nek arep Mas. Heeh. Jan piantune bluwader ning. Lah nggih. Nggih, Pripun Bro. Mas? Monggo. Sinten Pak?
Sinten sing banter ta lho, Bu? Pak Moden, nikahin saya dong Pak Moden. Ayo Pak Moden. Pak Moden ini didampingi Mas Eko yang diminta gulu pedot. Oh, ngaten. Nggih, Mas. Gimana Bapak? Monggo Pak Moden. Sing sabar, sing sabar. Kerutuan duren loh. Kacau, kacau. Pak Care, sekalian Pak Care. Oh nggih Pak Care, Pak Modin, Bapak sinten? Nggih. Lagune napa, Pak? Jangan tunggu lama-lama. Sing Pak Mudine Gus Dur. Gus Dur. Walikane wong ilang nggih. Nggih. Cocok ya jenenge Mudin njaluke Gus Dur. Oh nggih. Heeh. Lah nggih. Gede, monggo yuk. Nggih, Konsep Mas. belum sepakat yuk. Jangan tunggu lama-lama. Nggih, monggo. Atau dimanja, jangan dipandang sebelah mata. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Yo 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 yo. Pak Care sudah. Sudah. Cek kayak tak ngono ae ya wis derumus lho Mas. Gede, waktu tinggal satu lagu. Oh nggih. Tasik enten air bunga Air bunga. kali Gus Dur. Gus Dur. Gulu pedotnya mangke di acara budaya Sekar Bari Oh bukan? nggih. Kalau nggak gulu pedot katanya mintain Nilo. Gampang wes bos. Oh begitu katanya ya Mas ya. Di depan itu orangnya. Yang ini kan Yang- sabu yang teraniaya niki saya nggih ya. Oke, monggo tumbang terakhir pripun Bapak? Oh, sabut pamitan nggih. Oh, nggih, dari atur monggo. Nggih Pak, selamat jalan hati-hati. Eh. Nggih, monggo. Tumbang terakhir nggih niki. Ngapun-ngapun dalu nggih sampun dalu. Sepakat dari Delewong Gus Dur. Oh nggih. Pripun Mas? Delewong sudah siap. Belum, Bos. Oke baik, disiapkan dulu Mas. Ayo, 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 ayo.
ono nyatane kelingan wolemu sing prasaja agama ngayomi jagat raya ini mana lagi Budi Wijaya ada deleu Anti galau. Jika ada yang haji, lebatnya haji nggak peliti loh bos. terima kasih selalu ngamu ake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake sandunganmu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake terima kasih dengan bareng-bareng lagi Delewong Galau. Haji pada putri loh ini. Nadyan cacat mitramu nanging ngerti batinmu hati kucing ngerti asu wasu LSM opo partai ormas omong mong RT sing penting tumindae ya kelingan welemu sing prasaja agama ngayomi jagat raya terima kasih Sika selalu ngamu ake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan bangsa disingkirake Alungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake Ning putri ning nyati matur Baduwun terima kasih ya tembange Gus Dur. Sikir Jurne suka eling lan waspada ning waktu niki sampun cukup mangke pinagi malih kok. Monggo perform terakhir tembange terserah dirimu deh. oke baik
Mergo saiki wis dadi biduan. Mas Jono sayang, biyen omahku jan elek tenan. Senadyan ra bisa nggo bebarengan, saiki wis dadi omah gedongan. Bareng saiki jenengku kondang, aku njur lali karo kanan. Aku eling biyen pancen dodol sego kucing, bareng saiki dadi wong gedhe, mergo kaya kere munggah balik. Bareng saiki jenengku kondang.
uga kering. Mula aja ditongakake, muga-muga ora bakal dadi kere. Ayo yo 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 yo. Oh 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 oh. Budi Wijaya lo Mas. Sak jose. Oi. Oh yo. Oh yo. Aksalale, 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 aksalale. Awas Bagas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.